lo ame ame belalang kupu kupu siang no makan nasi kalau malam meme susu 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 perawan segere ora karuan susu susu rodo rasan nih rodo sepo ada sih para tamu nih pun lo lo acundo mentul akang rinenggo sak pucuke rikma selendang kuning kang sumampir ana ndae lebokke wong ayu ora ana nanging malah saya putri kang utami legas gayeng ketok e Mas MC leboke duku acundhuk mentul kang rinenggo sak pucuke rikma selendang kuning sang sumampir ana ing pundhake ora Bye.
kleru. Duh. Ser. Hah? Ora tra tak kliwatno niku. Dio pake lali janjine Pak Pange. Janjine unggahke. Rindu wangi aku ora bisa lali. Di goyang Wisnu Laras. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tak awang mamu nganti lingsir songeng ini ono kene aku nunggu kowe wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko hae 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 sor aku mandek gak apa-apa oke tak enteni awet mau lho aku kudu jengking kok iya leboke gak kesuwen enteni amit Jan-jani kumino ngendi Pak Terima kasih matur nuwun tasih Prasetyo kadang-kadang Wisnu Laras piye